Pak Camat, Pak Ramil, Pak sing rawuh. Iki kok Mas Dipo, aku ngerono jedure, aku rasa diamplopi. Wis disekseni iki. Dibuntel plastik gak tompo. Yo, lanjut. Ora diamplopi tapi bundel plastik. Ora apa-apa. Yo. Rasanya kayak nembe mang seblak ya. Iya. Seger ya. Seger. Iya, seger. Seger ya. Oh, tenang. Gurih ya. Heeh. Lah lebar iki sapa lo pangandikan ngasane Pak Camat mangke. Oh, anjing, monggo. Yo, lanjut. Nalikane rono kanu atiku lan sira ayu Matur sembah nuwun Mbak Nadia. Sagung para lenggah Bapak Ibu tamu undangan ingkang nembe kewula rawuh, aturaken sugeng rawuh.